aku penasaran karo pe munggah kulkas enek apa ning dhuwur. Kae water filling station. Oke. Tak munggah aku ya enek apa ning dhuwur. Wah. Dhuwur banget, guys. Enek apa ning dhuwur. Tak naik. Naik-naik ke puncak gunung. Oh my god. Olahraga tenan iki. Ya aku berada ning gone Taitung, guys. Taitung Road. Ning gone mapel iku lho, Godhong Abang. Aku belum pernah naik ke sana itu ya ana apa ning dhuwur karo padha munggah kae. Kae. Tak deloke ning apa. Wah, lah kok dhuwur banget. Dalane, guys. Oh my god. Buset. Ana apa sih? Kok ya padha munggah ta pekno? Penasaran aja. Oh, kebias guys. Neng apa yo? Aduh, saya tenan. Waduh, mandek tenan jalan. Apa sih kurang didik semangat halo rakwat guys aku munggah sel. Oh, suara lagi. Oh. Oh. Bakaran, guys. Oh. Iki teh. Tembusane bakaran iku. Ngerti-ngerti. Jadi, rek. Awak iki gak usah mlaku. Lewat tangga iki, guys. Kono kae bae tembusane. Yo. Yo wis. Tak ngombe dhisik. Yo wis, ngerti lah. Penak sing metu kono berarti. Gak munggah. Ya deh. Kita turun. Panas ternyata, gobios. Enak sih mudune munggah ngoyo wis ngono lagi nah ya kaya gedung kaya putih yang sana nang yang si Hansa apa lho oh my god ikam ya mohon panas guys mudune enak cepet padahal ambekan kena digenggai TikTok aduh okay, guys isek mlaku sik sakmono guys aduh mlaku sik aduh guys semangat semangat 45 iki. Semangat. Semangat semangat turun iki. Aku mrene setiap tahun ya bola-bali nang ngene Taitung itu pasti pasti ke sini ya setiap tahun. Tapi sing munggah nusuri dalan iki aku baru iki gak ngerti lek tembusane sing digawe bakaran iku. Sing kira-kira aku pernah ke sana wah apa 3 tahun yang lalu ya saat durunge corona iku aku pernah. Pernah merono. Ternyata.
neng kono guys, mudun anu jebulane. Tapi lek wis ngerti ngene kan gak penasaran ya. Di sana dulu sebelum corona aku pernah berbeduna ambil teman-teman juga. Nyampe. Aku mau makan es krim dulu. Iku koncoku mau beli es krim. Kita beli es krim dulu. Ah, iku. Iku arek. Si aku mau makan es krim dulu. Iku lo mau. Ya wis guys, aku tak rehat dhisik ya terus melanjutkan perjalanan merono. Oke, guys, selamat hari libur.